Ilvi, monggo monggo. Monggo. Rebut ngerasa aku ada orang mentolo loh mas. Pripun? Karo mas sing lho sing cilik lho. Endi to? Sing juri inceng-inceng lho. Lah, awakmu tertipu Dik Piye, piye? iki. Nek saka tata laire ya ngono kuwi. Ning aduh. Oh, cetah ya mungil ngono. Melas to? Ketoke melas to? Iya. Dhewe iki ya kuwi. Dhewe kuwi. Lah jake ket mang ning mondok-mandok kuwi muter. Lah ya kan ngene to. Piye. Ditungguni juragane kan ketok Oh, nyambut gawe. ngono. Ya, Kan kita ya, nyambut gawe ora anis barang wis ruwono. Lah iya. Sok repot. Repot. Lek kancane kan biasa. Lah iya. Minggu. Lah kae ora lho, engko urung engko neh. Oh piye? Teko kali isor kono. Ora. Ngomene lek kali kupri cek banyu kali ngono. Dadi nyoteng kali. Esuk Kok banyune sok papringane barang. Lah ya ora. Bacut, Dik. Ninu. Ibuku cinta hatiku. Duh aduh piye.
Berebut, rebut, rebut. Sik Mas Enteni. Enteni alon-alon ya ambekan barang. Lah iya, ambekan barang. Ditoto sik, leren sik, engko ya mangkat neh. Ngopi-ngopi sik lah ya kena. Kena. Ya nek aku kadang tak sambi kering barang. Dadi nek Mas Nek Mas piye? Ngene lho, Mas Enteni pas nembang ki sik ya nembang. Nembang. Kok ngepos iki tak sambi kering sedikit engko tak teruskan. Budal malih. Hah? Budal neh. Iya, ya ana kalane sik leren sik. Oh iya. Dadi ditoto dhisik. Ngono. Ditoto dhisik. Heeh. Ambekane ditoto. Barang-barangnya ditoto. Barang-barangnya lek wis ketoto ki penak, ngono. Ngono. Heeh. Ya urung mesti Mas tapi. Lah iso. Ya paling. Lho yo, mulane yo. Yang mak itu tuh. Ora ya. Ndasal aja noto. Ya, dibacutke. Ibu aku cinta. Ya.